takon sing gawe lintang rembulan srengenge menika sinten? Sing gawe lintang rembulan srengenge kuwi Gusti sing ngakarya jagat. Kenging menapa kala wau Paduka mboten percaya kelawan Gusti ingkang ngakarya jagat, mongko nembe kemawon Paduka ngendika sing gawe lintang rembulan srengenge Gusti sing ngakarya jagat. Ngono kok ora percaya kelawan sing gawe urip. Dasaripun saking pundi wong sing gawe lintang rembulan? Paduka ngendika kiambak yen to sing gawe sing maha kuwasa. Akang Durna, apa? Ya mulih ngondol ya. Kosek ta? Kosek. Ratu tambak ganggeng wonten dawuh sinuwun. Ora sun timbali marak mangarsa inggih pareng ngaturaken geger wonten Pasiban Jaba. Njaba geger nok-non. Apa ana durada pedhot saka wantilan saka mijil saka kerangkeng uda kang arep pandengan. Gedhe-gedhene parang muka ing hanem puh yuda. Geger wonten Pasiban Jaba awit pamtarnipun Brahmana muda anyar katon ing badhe ngabiyantara sowan wonten ngasa Paduka. Ngono mate nok-non. Yen ngono wenena marga suwe munggah ana ing Stinggil kalau ana parang madal pasilan. Iya. Sutama Gusti sasangka kasungan surya rarasuming sari-sari samya manuk semeng sarira kasiliring sami rana mre sekarang kadung kongas kandhang
banyo maweh raras arenaning driya amit-amit pasang Kalimantan Bik timedhe saking siku dendaning Bathara Duh sinuwun nyuwun pangapunten ingkang agung kula ingkang abiyantara sowan wonten ngarsa madu ingkang datan srana tinimbalan penemban aja dianggep yen to Ratu Ngamarta kuwi angkuh awit katemben wae weruh kepengin wanuh wekasane mitambuh aja nganti tumangsuh sapa peparape sang penemban kang nembe parapta inggih sinuwun menawi paduka dangu dumateng kula peparap penemban Begawan Sukma Anggana Brahmana ingkang kriyang kabul kanginan kemul mendung kudung langit Begawan Sukma Anggana inggih lakar kados mekaten sawise satata lungguhmu ana wigati apa dene ora sun timbali marak mangarsa ana ngarsaning sun duh sinuwun sesembahan kula donya prapteng delahan rehne kula menika kelawan ingkang ngakarya jagat tinitahaken dados brahmana utawi dados pendhita mongko hambekipun pendhita menika cacahipun wonten 8 setunggal hambek hanuraga angka kalih trisna asih mring sesama angka 3 tanduk aris ulat manis angka sekawan ing cipta demen tetulung angka gangsa adoh panggawe cidra angka 6 ora gawe rusak angka 7 ora gawe serik pungkasanipun ingkang angka 8 ngalah ten hanggunggung diri menika hambekipun pandhita. Lah ewadene sumpahipun pendhita katulis wonten sakinggiling aksara Jawa kuna ingkang ungelipun sarawidanya palanyahong amangunen tuhu amarting kabeh ingkang merdinipun jagat menika pinaringana tentrem donya menika pinaringana ayem. Nah menika klebet darmanipun Brahmana budidaya memayu hayuning bawana supados jagat menika saged ayom-ayem tentrem. Rehne kula ngertos jagat Ngamarta mboten ayem. Jagat Ngamarta mboten tentrem ginugah raos sing manah kula mboten kitang sagebyaran klungsu-klungsu melu udu rembag mrih swasana saged ndadosaken pajar wonten ing negari Ngamarta mriki. Kadangmu padha warah dena bacik besok mendemo baris kang prayitna ya saranta wong Darawati tinumpes paniku pangawak Pandhawa penemban wonten dawuh miturut gagasane sang penemban Begawan Sukma Anggana ya Sukma Anggana apa ingkang anjalari jagat Ngamarta ketaman peteng dedek lelimengan sinuwun menawi miturut panaliten kula jumbuh kelawan kasunyatan negari Ngamarta ketaman kahanan ingkang ngados mekaten menika wujud panguwasanipun Gusti ingkang ngakarya jagat ingkang paring piweling kang sarta ngelingake ngemutaken dumateng para warga agung ing negara Ngamarta lire piye penemban cara timbangan menika jomplang kawula paduka ing negara Ngamarta pendak dina nyambut gawe pendak dina goleki rejeki sirah dinggo sikil, sikil dinggo sirah, awan dinggo bengi, bengi dinggo awan.
Sengkut gumregut angkitipun jam nambut damel mrih kecukupaning gesang wonten ngarcapada ning sami nyingkur dumateng manembah ora gelem ngibadah ora gelem nindakake printahing Gusti limang wanci sing ora kudu dikaya ngapa lan kepiye kudu ditindakake merga menika sampun hukumpun wajib. Nah tangan kula menika jomplang sengkut gumregut anggenipun nyambut damel ning lali ngibadahi lali syukure marang purbaning Gusti satemah ingkang karya jagat sung pemut lumantar pagebluk mayangkara menika Penemban Sukmanggana wonten dawuh sinuwun yen miturut gagasane Sang Penemban Begawan Sukmanggana apa sing kudu tak tindakake Waton Paduka saged ndandani mental kang sarta morale para kawula kapaduka ngamarta. Dipun kanthi sesarengan manembah marang purbaning Gusti nyambut gawe oke mboten napa-napa. Ning sampun ngantos ninggalake ngibadahi. Merga urip wonten ing alam donya menika ngibaratipun namung mampir ngombe. Tasih luwih langgeng lan lestari nalika benjang kula panjenengan sowan ngabyantaraning pangeran. Waton saged ndandani mental moral dituntun sareng-sareng manembah marang purbaning Gusti lan nyuwun sing Gusti ingkang karya jagat menika saged andayani negari Ngamarta Walaya Temah Jati Jati Temah Nirmala. Penemban aja ngawur madhep rene. Wah kurang tata madhep rene. Pandita karya wangsit pindha kumbang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone Sukmanggana Paduka menika sinten njawil kula saking wingking lho ora kenal karo aku niki dereng Brahmana kondang kaloka gurune para Pandhawa Kurawa Penemban Begawan Durna ngersanipun Paduka njejawil kula saking wingking ngene lemu nyeluk manggandaleming tembungmu nuturi kelawan anggaran Prabu Puntadewa kaya guru mulang kelawan murite kiai mejang kelawan santrine kowe kuwi sapa? Kowe iki sapa? Kok wani mulang marang pemerintahan wani mulang marang pimpinan wani mulang marang ratu negara Ngamarta, kowe iki derajatmu apa? Derajatmu iki pendhita. To dasare pendhita jek anyaran. Kowe jek junior, ngerti ora? Kok wani nuturi marang anggaran Prabu Puntadewa rumangsamu apa? Kula menika dipun dangu. Pitakon menika wajibipun dipun wangsuli. Iya diwangsuli. Ning aja kuwi kedawan kaya ngono iki kedawan. Kesuwen, ki ora ndang limbukan lek omong ae. Lajeng kersanipun miturut gagasamu negara Ngamarta bisa Walaya Temah Jati Jati Temah Nirmala kuwi kudu ndandani mental kang sarta morale para kawula manembah marang purbaning Gusti ingkang ngakarya jagat. Gusti sing ngakarya jagat ki sapa? Gusti ingkang Maha Kawasa. Gusti sing Maha Kawasa kuwi sapa? Kowe wis tau ora apa durung? Lho nggih dereng. Rong tau ora kok percaya? Percaya kula wonten keyakinan. Lamun to Gusti ingkang karya jagat menika wonten. Tur Gusti ingkang karya jagat menika sakelangkung caket kalian kula lan panjenengan saking cedhake mboten ketok. Conto alis menika cedhak kalian mripat. Ning disawang mripat ora iso nyawang alis lamun to ora lumantar kaca rasa. Gusti Allah menika sakalangkung cekak kang sakalangkung cedhak kalian umatipun. Nuwun sewu Penemban Begawan Durna, Paduka napa mboten percaya kelawan Gusti? Ora percaya. Ingkang karya jagat ora percaya sebabe urung tau ketemu, urung tau petuk, urung tau ngopi bareng ngono. Urung tau petuk, urung tau ketemu kon percaya, urung tau weruh kok kon percaya. Dasaripun saking pundi? Lho, Paduka kalih sing Maha Kuwasa menika mboten percaya. Ora percaya. Kalih sing gawe urip ora percaya. Dasare ora tau ketemu. Nek pancen Paduka mboten percaya kelawan sing Maha Kuwasa kula tak takon. Takon apa?
panjenengan semerep lintang. Weruh rembulan, weruh srengenge, weruh manggep picek mripatku. Mboten dene mengaten. Rembulan srengenge, lintang menika paduka semerep napa mboten? Weruh. Yen weruh menika kena disawang, kena disawang. Yen kena disawang ki tegese wujud, wujud. Nek wujud menika wonten ingkang damel napa mboten? Nek wujud kuwi genah ana sing gawe. Contoh mobil, radio. HP lan liyane kuwi wujud iso disawang. Yen nyatanipun lintang rembulan srengenge wujud kena disawang, kula tak takon, sing gawe lintang rembulan srengenge menika sinten? Sing gawe lintang rembulan srengenge kuwi Gusti sing ngakarya jagat. Kenging menapa kala wau paduka mboten percaya kelawan Gusti ingkang ngakarya jagat, mongko nembe kemawon paduka ngendika sing gawe lintang rembulan srengenge Gusti sing ngakarya jagat. Ngono kok ora percaya kelawan sing gawe urip. Dasaripun saking pundi wong sing gawe lintang rembulan paduka ngendika kiambak yen to sing gawe sing maha kuwasa. Akang Durna, apa? Ya mulih ngondol ya. Kosek ta? Kosek. Sakmenika kula wangsulaken dhateng paduka Sang Penemban. Balik piye? Yen miturut gagasanipun Sang Penemban Begawan Duran. Duran matamu picek kuwi. Durna kok Duran iki garan pacul, nggih macul ndasmu. Pegel aku, semen-remet suwi-suwi aku. Waluyane negara Ngamarta, saurunge kowe teka aku wis kandha kelawan Anggara Prabu Untadewar Kudara Janaka kembar sing ana mburi. Negara Ngamarta ketaman kaya ngene iki mergo ana umate Gusti sing kakehan umur sing jenenge Anoman. Yen Anoman dipateni, negara Ngamarta bisa wali teman jati temane mala. Menika dasaripun. Dasare kok wangsit. Wansik setting. Wangsit saka dewa. Dewa pundi? Dewa Kayangan. Sedaya menika dewa menika wonten Kayangan, mboten wonten dewa teng komplek niku mboten enten. Kayangan Suraya pukulan Bathara Guru. Bathara Guru ingkang paring masih dumateng paduka. Iya. Menawi ngaten kula atur lenggah jenak wonten mriki. Lho, wanyanti kula badhe munggah dhateng Kayangan. Sirmu ketemu kelawan Bathara Guru. Nek wis ketemu kelawan Bathara Guru kula takonane bener-bener paring masih dumateng paduka Sang Penemban apa mboten? Yen pancen Bathara Guru bener-bener paring masih dumateng paduka Sang Penemban Durna, mangke Anoman sing mateni kula. Ning kosok wangsulipun, nek nganti Bathara Guru mboten paring masih menapa-menapa kalian paduka, napa paduka wani tanggung jawab perkarane. Kula kowe tekan Suralaya, ora bakal ketemu kelawan Bathara Guru sebabe Bathara Guru bengi iki nginep ning Gitapuri, ngerti ra kowe? Ngerti ra kowe? Ngono kuwi lho, ngetan terus ngidul sithik kuwi. Etan dalan. Sok mangkono. Nek ditutulne kurang prayoga, iki sajake aku iso geger karo kowe lek wani metu njaba. Repah lo jinawi